Wis duwe pacangan apa urung? Napa, Pak? Duwe sirisiran apa urung? Sir-siran apa? Calon. Calon apa? Calon apa? Ya masa ya ora ngerti to wong wis dewasa Pripun bener to, SMP. to? Wis ketok wis duwe ngen-ngen ngono apa urung? Ngen-ngeni napa pripun? Ngen-ngeni napa, Bapak? Tegese lek rong ngen-ngen iki tak pek mantu tak olehne anakku lanang tadit ngono lho. Nganu to? Pacar. Hah? Pacar. Heeh. Wah, lah niku malah senengan kula lek pacari. Lah iki. Wah, lah wi lek madang lek gak atik pacari jendak mahok. Wah, iya. Pancen ya bener. Ya, nama saya Niken Salindri. Tenane. Kediri punya bos. Sing duwe tahu sing duwe Dawuh. Sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu. Wah, jan suarane sik utuh. Alhamdulillah pangestune. Doping niki. Wah, aja sering-sering lho nduk lek doping ya. Nggih. Di oke wae jamu-jamu pon-pon jamu Jawa. Oh, jamu Jawa. Jamu Jawa. Oh, kados kencur ngoten niku, Kencur, kunir, dong Oh, nggih, kates nggih. barang kuwi. Siap, Bapak. Ngadeg kok nak cahayu nak. Ju nemeng. Nah, jumeneng. Wah. Nduk Niken, Dalam. sak lebete panjenengan niku sinau ana ing kabudayan mligine ana ing Pasinden. Panjenengan le belajar nyinden ki wit umur pira nak? Alhamdulillah pangestune kula belajar nyinden niku kawit umur pinten nggih? Nganu malah berlairan niku. Lho. Bar kula ditokne niku. Bar kula ditokke pun wis sinau belajar. nyinden. Nggih. Berarti le awit kuwi sik ana jero wis belajar nyinden. Nggih leres. Oh. Dikirimi mik kali ayah. Wah. Jadi bukmu mbobot awakmu ki sering dikirimi mik. Dikirimi mik. Wah, dah. Kowe ya seneng roh mike pakmu. Mike wireless. Waduh. Iya. Heeh. Keluh kesah wit panjenengan sih cilik nganti sak yahe niki senenge kepiye, susahe kepiye coba? Kula senenge niku pas dadi sinden. Pas dadi sinden apa? Ya selama sampean nyinden. Selama kula nyinden niku sing kula senengi niku kumpul kancane. Kumpul kancane. Kumpul kanca-kanca seni niku seneng terus bisa melestarikan budaya Jawa. Wah, luar Toh biasa. nggih, napa keturunan kula kan nggih seni ngoten lho, Pak. Pake asmane Bapak Degleng Gondo Supono. sik ndalang, Nduk. Mboten. Lah kok Nganu Bapak sakit. oh sakit Nggih. dipujekke Nggih, dan pulih pangestune. kaya sekawit Amin, ya, amin. Nak. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Sedih niku nggen kula niku nate di napa dilokne ngoten. Heeh. Dalam pesindenan niku kan kadang direndahkan ngoten lho. Heeh. Tapi Lek sakniki ngrendahke piye coba? nggih merendahkan diomongne niki. Heeh. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Los wae, Nduk. Lintune kan padha nyanyi dangdut ngoten nika. Heeh. Lintune damel mboten damel sanggul. Ning kula pas waktu kecil niku. Heeh. Zaman cilik kula dadi sinden kecil, kula niku nate dilokne. Apa? Kowe kok gawe konde dhewe kaya tumor ngono lah piye ngoten niku lho. Oh, kuwi wong sing ndak Nggih, ngerti. nggih mboten ngerti. Padahal ku lek busana di- Jawa. Sinden itu dipandang sebelah mata. Sapa sing mandang? Kon rene. Gen riyen no Oh, biyen, biyen. Zaman riyen sing mboten ngertos tapi lek sakniki nggih alhamdulillah derajatnya pesinden naik. Ora lho wong biyen awakmu ki jaman sih cilik ki muntel lemu ngono lho. Wah, Saiki nggih. malah ketok gedhe dhuwur lencir kuning, manis sik enek ayune coba. Gimana ya? Ini tuh resepnya banyak loh, Pak. Wis duwe pacangan apa urung? Napa? Wis duwe pacangan apa urung? Napa, Pak? Duwe sirisiran apa urung? Sir-siran apa? Calon. Calon apa? Calon apa? Ya masa ya ora ngerti to wong wis dewasa Pripun bener to, pripun SMP. to? Wis ketok wis duwe ngen-ngen ngono apa urung? Ngen-ngeni napa pripun? Ngen-ngeni napa, Bapak? Tegese lek rong ngen-ngen iki tak pek mantu tak olehne anakku lanang tadit ngono lho. Nganu to? Pacar. Hah? Pacar.
Heeh. Wah, lah niku malah senengan kula lek pacari. Lah iki. Wah, lah wi lek madang lek gak atik pacari jendak mahok. Wah, iya. Pancen ya bener, ha. Ah, batinku ki lek umpama awakmu ki mbok menawa sok rong jodoh tak oleh karo anakku lanang Tadit ngono. Pripun to? Bocahe kuwi, bocahe Oh, kuwi. nika. Heeh. Mas sampean kelas piro to? Arep mlebu SMP. Lah, arep mlebu SMP. Lah kula pun kelas 3 SMP. Ora apa-apa, rada sing tuwa sing wedok ora apa-apa. Ora apa tuwa sing wedok ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Tak enteni, Pak. Iya. Tek kono ki gelem ora lho karo aku, Pak. Aku ki ngene iki ayu-ayu ya duwe min kok. Wemin piye? Duwe min mangan sak piringe ngoten niku lho. Kadang ki dadi ngono kuwi engko ndelalah aku gila. Ngerti asliku. Wong lanang ki justru senengane wong wedok lek gelem dadi kuwi. Kadang aku ki sok kala monggo ya dadi lanang lho, Pak. Lho, lek wong Kok wedok kalau gelem maksa? dadi, Nduk ya. Lek wong wedok gelem dadi kuwi wong lanang mesti siap-siap. Angger sampean arep dadi wong lanang mesti jamu dhisik ngono. Jagani lek awakmu dadi. Terus digambui. Iya ta? Oh, masa penggambar ngono kuwi kudu jamu sik ya, Pak ya? Lho. Lah terus jamune ngono kuwi apa, Pak? Jamune Heeh. sorengan. Sorengan ki apa, Pak? Wis engko tak tak WA wae. Lah ngopo to kok ora dicethake saiki? Rahasia iki rahasiano. Bapak, niki acarane napa, Pak? Bersih desa. Bersih desa teng pundi? Loderesan Kedung Waru. Loderesan Kedung Waru Tulungagung. Oh, nggih. Didongake nggih, Pak. Kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya ingkang rawuh teng mriki. Dereng Pak, dereng ampun diamini riyen nggih. Dereng saleh. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Allahumma. Dipun paringi panjang yuswanipun Allahumma. Dipun paringi kathah rezekinipun. Mugi-mugi saged lunasi utange piyambak-piyambak. Yeah. Amin. Wah, sing banteri ketara utange akeh iki, Mas. Ora apa-apa, Bu. Mengke lek pun lunas nggih to, mengke utang malih. Ngoten nggih. Soale biasane lek gong lunas utang neh biasane ora oleh. Mengke ya. Oke. Pak niki kula piyambak to, Pak. Sik ngaturke pambagiyarja ingkang padha rawuh. Kaya panjenengane Bapak Camat, Bapak Dewan, Bapak Kades sak kecamatan Dungwaru. Oke. Nggih ngaturaken sugeng rawuh Bapak. Niku sing bringose kandel niku namine sinten, Bapak? Niku Bapak. Niku Mbah Gunawan. Oh, Mbah Gunawan. Soalnya niki ladusinge dua ya, Pak. Iki panjenengan iki Dewan Daerah Kabupaten Tulungagung saka fraksi Gerindra. Oh, nganten. Kisih ngasto. Sugeng rawuh Bapak, sugeng midhangetaken. Bar niki minggah teng panggung nggih Pak kersa nggih Pak nggih. Kalih kula nggih Pak nggih. Oh pun sedaya mawon mboten napa-napa nggih. Wonten 1, 2, 3, 4, 5 pun 500 pas niku Pak nggih Pak. Nggih. Kuwi pilihan sing rada wetenge gedhe iki nduk sing brengose ya kandel ngagem Biasane kaos. nek sing wetenge gedhe niku dompete kandel. Waduh. Iya. Nembang Cahayu ya. Nembang Bapak napa Bapak wonten pamundutan kenapa Bapak minta. Cek tak wacane mboko siji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Pak Dalang Minto Darsono, wilujeng dalu dan salam sukses selalu. Minta lagu Pria Idaman buat Bapak Camat. Wassalamualaikum dari Bapak Agus Pentul. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sugeng dalu Pak Dalang kula taksih pinanggih malih kados pundi kabaripun lancar alhamdulillah menawi lancar kula nyawang nyuwun gending jineman ular kambang kalian putut manggung. Nggih. Kakintunaken warga masyarakat penggemar wayang kulit saking kula Mbah Jono mantan Jogabaya Lodirisan. Lanjut. Wah kathah sanget nggih Pak. Hah? Kathah sanget niki. Bokah banget. Nek menapa nek maos ora dicepet mawon Pak. Napa kula bantu napa pripun? Ya wis wacanan. Kula macane. Gunawan mantan nyuwun sesideman kagem nggih.
minta Mbah Lurah saking Ponorogo nyonana Siman, Mbah Siman, Gending Mbah Siman. Sik to lekmu sekolah ki lek ngajari gurumu apa kaya ngono kuwi. Lah kersane cepet tok Pripun diwacane napa mboten? Sing jelas no. Dadi ben marem pemundhut gending. Kagem Pak Minto sugeng dalu saking kula Mbah Trima saking Ponorogo utawi Mbah Lurah nyuwun gending Mbah Siman, matur sembah nuwun. Pak Saban ringin pitu, gending kelinci ucul dan bawa dipun sekar piyambak. Wah ditembangke dhewe. Tembangke dhewe. Kagem Ki Minto Darsono, sugeng dalu kula nyuwun gending pepeling lali janjine kagem kepala desa Mbah Kusbani sekalian perangkatipun. Nah, ya kono genti. Gunawan mantan Kades Tapan minta langgam campur sari sesideman kagem sedaya masyarakat yang hadir dan khususipun masyarakat desa Loderesan. Ugi kangge perangkat desa, para pamirsa wayang kulit mugi anggenipun ngawontenaken bersih desa diparingi kelancaran. Masyarakate di tentremke lan tansah apa iki guyub rukun dados desa ingkang baldatun thayyibatun waraful ghafur. Iki sangka Bapak Leman Dwi Prasetyo sarjana ekonomi. Kula saking doa nisan Loderesan badhe nyuwun lagu dadi siji titip salam kagem penggemar wayang kulit kagem Bangkak Piye ta oleh Bapak iso bangkak lho. Bapak Minto mugi diparingi sehat panjang umur piye kuwi? Kagem Bangkak Minto. Bangkak Minto piye to Mbak iki? Ya ora apa-apa pancen wong tuwek ya bangkak. Dadi sindian-sindian sing umure wis luwih saka 35 ku ya bangkak-bangkak kabeh. Ora iso. Ora enek hubungane. Ya nembang apa ki mau sing dipilih? Nggih niku wau wonten pamundutan capil gundul. Hah? Caping gunung, Pak. Weh. Dijembengne tapi Dewe. sapa ki musuhe? Oh, kula kula beto. Ingon-ingonmu rek kok gawa nduk ingon-ingonmu. Ingon, Pak, ingon-ingon, Pak. Ya Allah, sak menika naminipun celeng saking Banyuwangi kono, Pak. Oh, kok gawa rene, Nduk? Nggih. Ayo mbok digawa ditontonke karo. Bagus, Pak. Pun jenengan mboten nyesel gitu, Pak. Ya. Ayo. Coba ingon-ingonmu sing ndi? Sopo kayak jenenge ya? Oh, duduk gembos. Pragos ya. Ayo. Pragoso. Let tenan to. Nduk, kan. Aja meringas-meringis kae lho ndang tepangan kok meringas-meringis kok. Nggih. Ingon-ingonmu mbok adepi atau aja mingkus. Oh niki to Pak, nggih ngoten niku Pak pucet radian. Iya. Nganu tepangan sik karo dalange kae. Hah? Tepangan sik karo aja hae tepangan kok hae. Ra nggawa dhewe, kancane diplekoto. Ayo ndang kok tak tambahi bensin 10.000 ayo. Tepangan kae lho karo dalange. Wis tepangno. Gaya-gayane rong tepang kowe iki sak grup karo aku ngono lho. Wis tepang. Ya wis tepung kok ya. Nggih. Coba. Iki garapen. Jengkleng bae ya. Nggih. Kayak biasane ya. Nggih. Enggak nggih. Yo. Saben bengi napas kuda. Jelas proses pembuatannya jabang bayi niken salindri iki ibuke bapake mesti betah ngempet iki. Betah napa, Pak? Ngempet bertahan. Oh, ngempet napa? Ngempet napas. Oh, ngoten nggih, Pak. Heeh. Tulung dakda ngoten nggih, Pak? Pak. Nggih, Pak. Nggih. Tulung dakda. Tak tutuk tak jleng ngoten nggih. Nggih, Pak. Nggih. Tulung dakda. Mengke anu nggih napa jenenge serempak bareng ngoten nggih.
Siap, siap. Piye, Nduk? kurang rasa ngono lho. Kebak apa jenenge? Bako. Bako. Ya nama macan among nganggo janur Tekono Bos. Dijengleng semono ki krasa porong. Ampun krasa napa dereng? urung kudune sampean tekan dhuwur kono, tekan dhuwur. Lara gah ora cocok karo kesliyo. Bisa lho jane iki ora patek dhuwur lho iki. Dhuwur mah. Tulung dandan mencalat kopene terus ning kene ngono. Kene padha ae ya. Sing semangat to. Semangat pol. Masuk kurang. Nek aku bayari masuk kurang. Cukup. Kembang wae. Getke, Bos. Getke. Haan Kakean meneng tak wacane Yasin lho engko. Aku ndelok foto. Wong ora ngerti nek panganane enak to, Bos kowe iki. Ketoke ya butuh daharan. Oh, jan wis Sore tenan. nek madang. Nyampe Golek tak panganan sik ngono. tak gawake ndok iki lho. Nah, Ayo iki lho. ndang mam sik. Kok empane kok. Ayo. Aku gak, aku ora seneng aku lek kowe koyo ngono kuwi. Ayo. Lanang ngomong kelular-kelulur ora seneng. Lanang kok gur klurur ae. Ndak ritek sing iki, ndak ritek. Ben sehat, diwe protein. Sehat, aku wis sehat. Ora iso. Dari sing kuwi dari Makanan 4 sehat 5 sempurna. Ning hati-hati lho, Nduk, niken. Halo. Gembos kok pakan ndok bebek sesuk ora iso mlaku lho kuwi. Pelan iki senes ndok bebek kok. Ndok apa? Ndok banyak. Ayo makan sih. Mau dipangan. Ndak ritek niki sing niki. Wong ndoke dudu biduren aku, kulite. saya biduren aku aja tenan. Biduren aku. Aja. Oh, lek mangan ndok ngono kan biduren. Biduren kula. Abuh kabeh. Abuh kabeh. Malah gede lho. Enak lho iki. Jenengane jenengan nek gede, Bos. Loh, tegese lek ya bisa membesarkan awakmu to. Besar nopo malah soro kula. Sehat iki, sehat iki. Ndak, mboten. Ayo anak ganang tang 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 ting kling tang ting kling tang tang. Sithik Mbah, sithik. Mboten. Ditiliki. Mboten usah. Gedang. Berapa maneh wae? Ngomong kok enak lho iki. Sing semangat to mangkane po mimik purun mimik. Pun, sampun. Santai. Ya, iki lho, ya iki lek moh iki. Wis ki enake. Kuwi cocok. Lah, lek niki cocok. Tak dulang no, Pak. Enggak sarite. Ndak. Ayo. Ayo dilanjut. Dilanjut.
apa nasudan Yo, nganti gembas sih. piye ta iki nah Iso ngucir lho Mbas. lah iya kok iso ngerokok iki lho liyane dombot gawe Wah, ora sembodo lek turut Bangjo. aling-aling tapi Angger mambu swara gamelan jaranan. Lah kok ndelik iki piye iki ndelik? Mike diparani. Punjung, parana Jung. Iki ngopo kuwi kok ndelik iki? Apa goleki gembos sing ngoni-ngone? Coba ditakoni Mbak Punjung, sapa kuwi? Nduk. Nduk niken. Lho, kok malah ndelik? Lho, ndadi Pak niki. Heeh, iki sing ngaslup iki anu iki demit isinan iki. Demite isinan ndelik kok, Pak. Dek, bokong. Lho. Malah berangkang. Nah, iki. Nduk niken. Nduk. Niken. Oh, bisu, Pak, bisu. Sing ngaslupe bisu niku. Ora iso omong. Ora iso ngomong. Nggih. Kowe njaluk apa, Nduk? Madang, Pak, madang. Oh, njaluk mangan. Wah, Nggih. Gedang ya, gedang. Gedang gelem, Gedang, Nduk. Iki anake mung gedang bukik mek sawene iki kira-kira marem apa ora? Dioncek sik. Dioncek. Nah, iki jantenan kok iki. Sik tak anu, sapa iki kon gambui ditakoni. Nduk, Niken. sing mbok penginke sapa? Sapa sing ngombe, Pak, ngombe. Oh, ngombe. Sik niki gawane dheke. Iki ya nek. Nggih.
Sing nek Pake apa Mbak Punjung? Mbak Kunjung. Oh, Mbak Kunjung. Alon-alon. Mutah. Iki kok ngantek ndrodos ning dodo apa perlu tak lapi apa? Nggih, Pak Cobi. Cobi jenengan lapi jajal. Tak golekne tisu jajal sik. Nyelok tisu. Sik, ibuke Cacah enak ora? Mboten pun sare. Lho bos kafe. Ya wis ora apa-apa, nek Pake ora apa-apa. Terus iki nyuwun apa neh? Oh, nyuwun dipanggilkan poro-poro niku lho, Pak. Pak Sopo? Camat. Pak Camat. Heeh, sapa? Pak Camat. Terus neh. Pak Dewan. Pak Dewan nenek gak? Pak Didik. Mas Mbah- Tunggul Sari. Mbah Tunggul Sari. Nggih. Heeh. Terus sinten malih? Pak Gembos. Dikman. Gembos. Pak Lekman. Oh, Gembos wegah. Mbah Parin. Mbah Parin. Wah iya. Monggo. Mas Didik, Mas Tunggul Sari niki mengke mboten jenengan gambui ora sadar lho iki kok bocahe. Mbah Camat Yoyo ya. Pak Lekman. Pak Ora Lekman. kenal aku Lekman, sapa Lekman? Leman, Pak Leman. Heeh, ora apal aku. Nesu, Pak. Lah. Pak monggo mriki kene serak nesu ki lho. Waduh, iki kok garap aku rusak kabeh iki lho. Ya. Sik. Halo, piyayene wis munggah kae lho. Wis kono dipapak. Dipapak, Nduk. Mama ngendok. Yo, dipapak. Mah, bocahe mah sik nesu. Yo ngateko kae. Kae Bapak Camat wis kepareng rawuh. Mau tak peling lho, caping gunung aja dilebokke ning jaranan. Dadine maling dadi Nah. ngeten lho. Wah, iki ketoke sing demit bisu wis ngalih. Iki demite malih iso ngomong iki. Mak Dereng. celorot iki mau. Dereng. Wah, jenengan diutus pinarak mriko Bapak. Dah. Timbang selak babal turuti wae iki. Iya Nduk, apa butuhmu Nduk? Jenengan lenggah Bapak. Waduh, dah. Nah. Oh, jaluk sangu. Oh, ora. Udu. Oh, jenengan gambui, jaluk digambui. Nih Salim Pak Salim. Oh. Nah. Demite sopan, Mak, demite sopan. Sopan banget. Heeh. Nggih, Wes. aduh, seneng Ki ngadeg karo Bapak Camat ya, Nak. Moh, Lho. manggan moh. Kurang toh sing rene kurang. Sing rene kurang. Lho, Pak Didik, monggo Mbah Tunggul Sari. Wah, iki jan. Mbah Didik. Mbah Didik. Mriki, Mbak. Karo Mbah Gun, monggo. Nduk, Mbah Didik wis munggah. Sing dadi kene kok sing disangoni kono iki. Lho lah kok gelem ngomong pisan. Lah kok demit kok ngerti lho. Sobek. Lah sampean ket mau ditekoni ya meneng ae lho. Kene meneng duduk bisu. Lah nyapa jawamu? Rasa-rasa ngomong. Lah basan roh duit kok terus ngerti ngomong. Ngapa? Ndak iso ngomong meh iki. Mbah Didik mriki, Mbah, mriki, Mbah. Bodine kaya gitar Spanyol ki sapa? Nah. Jenengmu sapa li? Loh.
Didik. Didik sapa? Didik Giryanto. Nah, Kaya ora nek niatan nyangoni mbae kaya. Mbah, Jaluk sangu ngopo? Iki mau rene aku wis ngebis. Mbah, sampean tak aturi nggih, Mbah. Niki Mbah Didik niki kepala desa Tunggul Sari sik Joko Ting Ting. Oh, Joko Ting Tong. Yo tak pangestoni lek nganti aku mau sangone muga-muga kowe ndang entuk judule. Amin. To minto. Nggih, Mbah, nggih. Didik ki randang nyangone aku ki gedhe apa? Sampean nyuwun pira? Hah? Nyuwun pira? 500 ora apa-apa wis. Diparo lho. Hah? Diparo. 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 Bae lah kono ora dadi. Hah? Kono ora dadi. Nang aku kan ning mburimu. Oh ya wis. Sing kae sapa jenenge? Pak Camat. Camat. Kae Bapak Camat. Camate Mbah sapa Yoyo. jenenge? Yoyo. Heeh. Yoyo wis duwe bojo Yoyo. Isih Joko apa isih prawan? Wis kagungan garwa, Mbah. Alhamdulillah, yo tak pangestoni muga-muga kowe lek nganti nyangoni aku, tak dongakne ndang oleh bojone yo. Kula mboten sampean dongake, Mbah. Yo tak dongakne ini. Heeh, dongakno aku ya. Dongakne muga-muga kowe panjang umur, Amin. sehat selalu. Amin. Wis cukup siji wae bojomu ya. Soale cabangmu wis akeh. Nggih, cukup setunggal mawon. Siji ning kono, siji ning kene. Boten, Mbah, boten. Mbah. Wis sadar? Hah? Sadar san. Sampun, Pak. Piro sangune? Napa? Sangune piro? Namung dikeki 50 tok niki mau. Wis iki. Wis enek demit ya ndak jujur iki kok ya enek lho ya. Lah niki teng mriki namung 50 lho, Pak. 50. Nggih. Liyane Ketoke diparingi jenengan to, Pak. lho. Kok kaya anak sesempitne ngono mau. Napa ne? Duite. Mboten nganu, Pak, niki napa? Kemben. Oh, kemben. Kembene merusut niki wau. Oh, dadi benakne kemben. Nggih, niku. Karo nyempitne dhuwit. Mboten nih. Saestu mboten. Ora tenan? Niku namung diparingi napa gangsal 10. Sopo sing maringi 50 sapa? Boleh 50 niku wau, Pak. Pak sing bodine kados gitar Spanyol niku wau. Lah, wis ora mungkin lek Mbah Didik iki mung 50 ora mungkin. Oh, sampun jenengan transfer nggih wau, Pak, nggih, Pak. Ditransfer wau nggih. Oh, ditransfer punan wau. Pinten? Oh, kata pun ditransfer niki wau DP-ne, Pak. Oh, iki DP-ne. Nggih, niki DP. Iki tumbas es kono. Oh, kula. Heeh. Mboten damel jenengan. Ndak. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Demit kok Niku wonten pinter. permintaan samping gunung ketoke nggih wonten lho, Pak. Sapa? Napane niku wau? Wis tak wehne ning mburi kas, nggih, yoga. Oh, ngono to. Heeh. Ah, mongko yogane ra dadi iki. Lagi nabuhi cengelmu kuwi ya. Yo sabar to, Pak. Mangkane dadi dalang ki aja madhep debok, sekali-kali dalang ki dadi ngono lho. Jalang kon dadi kon uwal kok debok ya ora iso to nok-nok. Ning jenengan nek madhep debok terus pucet lho, Pak. Dene pucet ora apa-apa, pokoke ngadep debok. Lanjut niki, Pak. Dadi ngadep sinden iki ya nek wektune dhewe. Madhep sindena wonten sing nunggoni kok Lah ya kuwi dene ya paham. Natian Sinden nek kreatif iki sak caping gunenge seleh 500. Watan sarwi lana
ngeblaske sak. Ya, Nduk, Cahayu. Siapa? Ah, kayak apa? Yuk. Di mana perjuangan jarak kelingan karena lana Ya ya. Bapak. Iki isih panjenengan sing dikersake sangka warga masyarakat Lodirisan mligine Bapak Kades sak perangkate. Permintaane napa, Pak? Iki tembange ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Gini ki wong ki wonten permintaan saking wingking. Ya. Saking sinten ngoten lho, Pak. Tirase Ya. nemen. Hah? Permintaane nemen. Nemen. Nggih. Oh iya. Ninggal katresnan riyen nggih, Pak. Ya, heeh. Siap versi J niki. Versi J, versi J. Yuk. Saiki bangun milik
bisa aduk katresnan ning nyatane kabeh kaya-kaya tresnaku ora sumayan mung kahanan kang dadi Bendera terus kayung-yung. Coba ndak cengkoke ngono nak. Selendang kuning
lemona ning awasis pupuh iringane alusan wae rurung marang bendara tiah sulis tiah pijer ngincangake mlebu ning alusan isen-isen gepuk balungan ya terus tresno sasideman yo gepuk alusan luwe becik panten ana timbang apa bisa ore
Apa yung? Ayo cecawis ubar ampene sesaji yen Gusti mau ngersake nduk. Ayo ndak derekake yung. Koko sing tupak kemelun ngenengken jas sango pagi kawangku sagong jajahan nanging sangat angikipi sang resikane Koputra sang resikane Koputra kanjek saking yati tan samar pamoring sukma sinokna ya winah ya ing asepi